Milito tontonan senyum tuntun. Dene mini gun. Sapa kuwi sing woro-woro karo digasan? Gawe woro ati poro. Wong warto yen mangko bengi ana dadutan. Jare Mahardhya Lembaran nyiras kitulasan. Ing ati wis ana gambaran srana ing sandhangan. Ing goling boko wiramane angga sing gawe deg-degan. Aduh, mongko anggir ana dandutan. Minuman oplosan laris go mabuk-mabukan. Mesti jur ana kerengan gelut eker-ekeran. Raise akeh to tontonan sing nyenengke ati. Penak dilaras diresepi para muda diwasa kaki lani sing basane sopan wiramane alus melamplam. Akeh lagu perjuangan keroncong lan campursari. Nyelengake labete para pahlawan kanggo bumi pertiwi. Keroncong reritane putra bangsa sing wilanggon. Campursari sing bisa gawe ayem ing sabar. Akeh budaya adiluhung sing